Sejatine utusan Panglimbang 5 menit kapethik saka Injil Yohanes bab 13 ayat 16 tekan ayat 20. Utusan yaiku wong kang diutus. Utusan sejati ngugemi paugeran-paugeran utusan iki. Sepisan, dheweke sadar menawa jati dirine ora luwih unggul tinimbang kang utus. Mula, sawijining utusan ora entuk mancai apa meneh nglancangi karep kang utus. Kapindho, sawijining utusan kinantenan sawetara purba lan wasisa amrih lancari ayan. Saka kono, utusan bisa migunakake plethiking pikir lan panguliring budi kanggo ngayahi jejiban sak becik-becike. Katelu, utusan ngemban jejiban nggawa lan nglarapake kepentingane kang utus menyang ngendi utusan mau diutus. Kaya dene banyu udan guyang lan gawe suburing bumi, kaya mengono mau pepindhane sawijining utusan sejati kang ora bakal gagal ngayahi wajib. Dina iki pasaman suci ngaturake waosan kang mratelakake menawa Gusti Yesus mono sang utusan sejati tulodo para utusan. Minangka utusan dalem Allah yang Rama, Gusti Yesus banget tuhu ing dawuh. Gusti Yesus ora mancai apa meneh tumindak lancang langkai wewenang. Mula nadyan ayan mau kudu katindakake kanthi nandang sangsara kepara asrah nyawa, yo kaayahi kanthi ikhlas. Prakara iki kapratelake marang para murid supaya wong-wong mau ora kaget lan paham menawa kasangsaran dalem panjen kudu dumadi minangka rerangkene ayan minangka utusan. Prakara iki uga kapratelake marang para murid kang bakal kautus nerusake perutusan dalem. Nadyan bobote beda, para murid uga ora kalis saka panandang lan kasangsaran. Panjenengane nindakake sakeh kang kapireng minangka dawuh saka Yang Rama sarta mratelake sakeh kang kaalami ana sakjroning padunungan dalem Yang Rama. Kanthi tembung liya, Gusti mahyake utawa ngatonake Yang Rama piyambak marang umat manungsa. Mula, sapa kang sumurup Gusti Yesus, dheweke sumurup Yang Rama. Sapa kang ngandel Sri Yesus, dheweke ngandel Yang Rama. Sadremo ngelingake, Allah mono asih tresno, dene asih tresno mono lilo berkurban. Para sutresno PLM Kinasih, minangka penderek dalam Gusti Yesus, awake dhewe iki mujudake utusan-utusan dalam Sri Yesus. Awake dhewe dinawuhan martakake sakeh sabda dalam Gusti marang sapa wae kang padha kita temoni ing papan kita dewi-dewi. Awake dhewe dinawuhan critakake pengalaman asil sesrawungan kita marang Gusti Yesus. Ing diri kita dhewe ginambar Sri Yesus kang dadi utusan dalam Allah Yang Rama martakake kabar kabungane. Saiki ayo padha munjuk. Kunjung asmane dalem Yang Rama, Sang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus, kawula munjuk sembah nuwun awit kekeran sejatosipun utusan ing dinten menika. Mugi kawula saged dados utusan-utusan dalem ingkang pitoyo amargi boten mingkuh ing ayan. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados semula buka sakmenika sarta ing saklami-laminipun. Amin. Kunjung asmane dalem Yang Rama, Sang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.